Antasena tak jotos dodone niku. Dudut. Apa ta? Dodone Antasena atos mangan. Oh. Monggo biasane kula nabok dodone cumpuk. Ujuk. Antasena nendang rai kula. Tembel ben. Tembel ngoten niku kula nganti keder awak kula gedabikan gobek-gobek rararuan. Dipindhone man gebrek. Oh, cecek candhal terus buanting teng lemah. Brek. Terus diuncange man. Lho kalah man. Ya kalah ya mundur. Iki. Waduh. Wah. Antasena banyak tidur ya. Wis Dit nek wis mlebu ra metu meneh. Non. Nek wis mlebu ra metu meneh. Sampeyan iku edan mlebu niku mung kepengin metu kok malah. Ora entuk metu meneh niku karepe piye ra? Dewang Sukmana Madi luwih ana sasmintaning jagat wasisaning Bathara paman Loso Jenar mugi kaprayogakna anggen jenengan dikolengga wonten ing madyaning datul ing negari Ngastina dinten samangke menika paman Loso Jenar kawula nun kira anak Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi kepatihan namung derenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu ing Ngastina sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dikolengga paman Loso Jenar kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan wonten negari Ngastina titik lenggan sak mangke menika nggih anak Prabu Duryudana Durna Bapak Sukalima kasekecano anggenipun lenggah madaning datra ing negari Ngastina dinten samangke menika Bapak Mremban Durna ing Sukalima Astaka swala sila berdobor swal gimbal sumarante hawala kula nuwun inggih Ger sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapak ing Sukalima wonten negari Ngastina dinten samangke menika namung pareng kula ngaturaken pudya astutinipun ingkang Bapa ing Sukalima kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jenengan dikolengga kula nan sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika apa dene sira Dimas Surtayu prayogakno nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Dimas Surtayu. Lho diwaji sesembahan kula. Sampun boten kirang prayogi kula ngabiyantura ngersa paduka. Namung pareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Jimat sembahan kula. Ndak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Maratakna mring Sagung Prasata Kurawa. Kadang-kadang ingsun kanggo dang gantung sebo. Lho menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula Sira Prabu Duryudana. Pun mangke Koko Prabu dening sawetawis kanggo rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu Mandura rayi para ing Ngastina ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula Koko Prabu Duryudana Baladewa ing Mandura. Jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Yayi sampun kula tampi asung paseganipun paduka Yayi Prabu ingkang rumentah dhateng Ngraka para ing Mandura akarya bombong raos ing manahipun ing Ngraka ing Mandura namung kepareng kosok wangsulipun kepareng ingkang Ngraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngastina Yayi Prabu Duryudana kula tampi akarya bombong raos ing manah
Mboten anggo kasekecano anggen jeng ngandika lenggah. Hi, Yai. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura. Dadi kelenggahan sak mangke menika, Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambayongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Miwah sangganing para sepuh Paman Harya Sengkuni, Bapa Durna, sedaya katuran lenggah madaning Datulaya. Monggo dinten samangke menika sanes dinten pasewakan. Nanging mbok menawi akarya kejet penggalipun para lenggah, para sepuh ingkang sami lenggah madaning Datulaya. Sabab saking menapa dene kula ngawontenaken pepanggihan ingkang beneh kalawan adat ingkang sampun Koko Prabu Baladewa. Kula nuwun pangapunten nggih. Pangintenipun ingkang bapa ing kematian, ingkang abdi ing kematian, ingkang paman nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe suwala. Monggo klatri paring dawuh. Sabab menapa dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang beneh kalawan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharna dinten sakmangking mbok nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda paduka anak Prabu Inestina nggih anak Prabu Duryudana. Yai nadyan ingkang Raka ing Mandura persasat kadis kula gelak lampah kula daya-daya prapteng negari Inestina mboten wonten ingkang gumana musik wonten manahipun ing Raka kejawi namung pangajaping manah kula daya-daya kula pikantuk dawuh saking paduka Yai Prabu. Ing mekaten gandeng Raka sampun kepareng sowan wonten negari Astina. Yai, tumuli kababarna. Menapa wigatosipun dening paduka Yai Prabu kepareng ngawontenaken pepanggihan kelawan para kadang. Menawi kepareng kapedharna, kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Yai Prabu Astina. Nadyan ingkang bapa saka lima semanten ugi nggih. Gandeng dinten samangking bapa sampun kepareng sowan wonten ing Datulaya negari Astina. Kados menapa ing dipun aturaken Adipati Harya Sengkuni anak Prabu Mandura. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung sing pangandika paduka anak Prabu. Ngrembak perkawis menapa tumunten kababarna. Kula nedya nganglungaken jangga midhanget ingkang tetela sabda tama paduka anak Prabu Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Koko Prabu, wonten timbalan Yai. Wale-wale menapa anggen kula ngawontenaken pasewakan dinten sakmangke beneh kalawan adat ingkang sampun mboten badhe ngrembak perkawis negari miwah mboten badhe ngrembak perkawis kanalindranipun ingkang putra Duryudana nanging kula badhe ngungkap dhateng kejaten ing raos kula. Yai Prabu tumuli badhe ngungkap dhateng kejaten ing raos paduka Yai Prabu menika kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa Yai. Oh Prabu, wonten timbalan. Dangu sangsaning dangu. Kodrating jagat ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun menika badhe nyaketi. Monggo sampun sami kawentar. Bilih Bratayuda Jaya Binangun menika perangipun antawisipun Kurawa lan Pandhawa. Menapa ta sababipun dumados perang Bratayuda? Mboten wonten sanes kejawi namung sami arebat kamukten negari Astina. Sami arebat dhateng Kanalindran ing mapan wonten negari Astina. Jebul pinanggihipun saya nyaketi peperangan, saya nyaketi tumapak ing damel. Anggenipun kula manjing wonten perangan Bratayuda Jaya Binangun. Blakasuta kemawon blak kotang terus terang manah kula saya miris. Manah kula saya kawatir durga ngongso-ngso. Amargi sampun kegawangan wonten ing padoring netra. Nadyan Pandhawa menika namung gangsal glintir saumpamanipun Kurawa ingkang cacahipun 100. Nanging saged kula sebataken Kurawa menika gedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Ketitik wongsal wangsul sampun kedadosan pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Kurawa dereng nate saged unggul yudanipun. Bila sampun saged kula wastani, bilih wonten madaning Bratayuda menika tanwandi kula sakadang kadheyan badhe tumpes kelor tanpa sisa.
negarine Sinobadi kakukup dening para Pandhawa. Ora Bu, menawi kateman mekaten lajeng kados pundi? Lelampanipun ingkang rayi Ngastina pun Duryudana Blokasuta kemawon melang-melang raos ing manah kula menawi kula kedah nyabrang perang ageng menastan Bratayuda Jaya Binangun iladal jagat wasisane Bathara wae lur jagat. Nyuwun pangapunten Nyai. Menawi paduka tumunten paring dawuh ingkang mekaten menika kala wau estunipun upaminipun tiyang nyabrang wonten ing lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah majeng inggih klebus mundur inggih badhe teles liripun kados pundi raos geketun ingkang paduka raosaken menika kala wau tumrap kula sampun telat kula tumrap kula sampun boten wonten ginanipun upami to paduka Kyai Prabu menika boten nandur raos gedeng keburu sengit dhateng para Pandhawa tumuli negari menika dipun palih dados kalih ingkang sepalih kinarya mukti para Pandhawa ingkang sepalih kinarya mukti paduka Kyai Prabu Sakadang kadheyan tartemtu lampahan menika mboten badhe kelampah nanging gandeng paduka cukeng mongko pendhawane adreng wonten pundi purukipun kejawi namung kedah nyabrang perang ageng Bratayuda Jaya Binangun turta menika sampun mujudaken kudrating jagat menika ingkang gadah damel menika mboten titah nanging dewa sing duwe gawe monggo dewa menika ingkang nitahaken dhateng sagung para tumitah ing mapan wonten ing jagat ateges kodrat jagat menika mboten saged dipun selaki kedah kelampah lan wontenipun namung sagah lan semagu sampun ngantos mingkuh sebab menawi paduka Kyai Prabu menika tumuli penggalipun nggadahi raos ajrih miris satemah maras sababakan nyumurupi muncrating maros ing mapan wonten ing Bratayuda Jaya Binangun Yayi menika tasih wonten kalodhangan tasih wonten setunggal srana Bratayuda menika mboten saged kelampah menapa syaratipun badhe kula lampahi menapa syaratipun badhe kula lampahi O Prabu syaratipun namung setunggal negari Ngastina menika sak petahipun kula aturi maringaken dhateng panguwasipun para Pandhawa paduka lereh keprabon tumuli dampar menika kalenggan dening Kyai Prabu Darmakusuma menika cara sarana ambirat dhateng lelampahan ingkang winastan Bratayuda Jaya Binangun kejawi saking menika mboten namung kadang-kadang paduka para Kurawa ingkang uwal saking bebaya pati nanging klebet para wadyabala prajurit Nayaka Senopati Tamtama Bintara sedaya sami wilujeng mboten pejah sia madyaning Bratayuda Jaya Binangun ingkang ateges Kyai Prabu menika nglilakaken dampar nglilakaken kamukten negari Ngastina dhateng panguwasipun para Pandhawa menika Kyai Prabu sami kemawon hambirat badhe dumados sing kurban ingkang pinten-pinten cacahipun persasat sampun boten saged dipun wical mawi langaning driji inggih mila atur kula namung sedhi atur kula namung cekap monggo sak mangke negari kawangsulaken dhateng para Pandhawa menika badhe dados sarana paduka uwal saking bebaya perang ageng Bratayuda nanging menawi Kyai Prabu tumuli cukeng angekahi negari Ngastina paduka ngeman dhateng derajat pangkat bondo donya ingkang mapan wonten negari Ngastina la inggih monggo menika kedah dipun lampahi perang ageng Bratayuda kedah dipun lampahi wonten Tegal Kurukshetra wantun boten wantun paduka kedah majeng wonten ing pabaratan menang apa kalah menika sampun hitunganipun tiyang perang inggih Kakang Prabu matur sembah nuwun paman wonten dawuh paman Hari Sengkuni gadah pemanggi menapa kula nuwun sewu lunggil menawi paduka ndangu dhateng abdi ing kepatihan mestinipun paduka mboten perlu ajrih badhe nglampahi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika emut lunggil pinten-pinten ewu nalindra ingkang sagah mbela dhateng paduka anak Prabu lan pinten-pinten para sepuh senopati ingkang pranyata debya Surasekti kalintang jayaning perang ingkang sagah bantu dhateng jengandika anak Prabu Ngastina kadosta Sang Mahatmarsi Wara Bisma anak Prabu Karna ing Awangga Kakang Prembandurna kula nuwun sewu menika pitataning jalma unusaning para titah tur pilih tanding boboting yuda mboten saben satriya saged anapaki kridanipun senopati Ngastina
Kula nuwun sewu lho nggih. Lajengipun dipun ajri menika wonten pundi? Menawi cara kula madhep mantep manjing wonten ing Mahabharatan. Menawi Pandhawa saged tumpes kelor ateges paduka saged lenggah dampar mboten wonten ingkang badhe ngaru biru kelenggahan paduka minangka Nalindra ing Astina. Paduka saged pinardawa kamulyanipun dumugi putra wayah menika lho. Kula aturi menggali babagan perkawis menika. Mila sampun ngantos lajeng paduka menika ajrih tumuli negari dipun paringaken dhateng Pandhawa sepalih. Kula nuwun sewu, cara pundi negara kok diweneh-wenehke karo wong liya? Menawi tumrap kula bebasan sedumuk bathuk senyari bumi, nadan namung sedumuk jembaring bathuk, nadan namung saknyari jembaring bumi, ngestina kedah dipun kukui mawi tetesen getih ingkang pungkasan. Menika menawi cara kula. Bawaduna, wonten dawuh badhe kathah pamanggih menapa? Oh, nuwun sewu, Nggih. Menawi ingkang Bapak Sukalima menika kula nuwun sewu kula mboten benten kan menawi dados kendikanipun Adipati Harya Sengkuni. Inggih. Paduka sampun ajrih, nggih. Paduka sampun ajrih. Raos miris ngemaman wonten menggali paduka menika dipun singkiraken. Tumuntun dipun gantos raos madhep mantep anggen paduka badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun. Kula nuwun sewu lho. Ngastina menika kathah para tetiyang ingkang nyatanipun Debya Surasekti kalintang jayaning perang. Pilih tanding boboting yuda bebasan, tinatah mendak jinara menter, tinumbak bengkong sinuduk putung. Menika tiang-tiang Astina. Kula nuwun sewu. Adipati Karna ing awangga ingkang Kraka menika persasat gesangipun sak traju sak babak kalian para Jawata. Lajeng kula menika Den, nuwun sewu, najan dipun sawang separo netra. Niku basa napa niku? Dipandang sebelah mata ngoten lho Adipati. Maksude dipaci sawang separo netra. Najan namung dipun sawang separo netra nanging kula menika nuwun sewu. Menawi sampun purun cancut Taliwanda, sinten ingkang badhe maida dhateng kadhetipun Bagawan Duna? Monggo kula menika dek enemipun, kula menika mboten wonten tiyang kang mantun karo Raden Kumbayana menika mboten wonten. Ngono ya Kakang. Nggih, niku saestu Adipati. Mila panjenengan sampun ngantos kuwatos. Kula badhe sagah kinangka dados cagak tuwaipun Narendra Krisna Prabu Duryudana. Nadyan putung kabandhemna, nadyan remuk kasawarna, kula mboten badhe ajrih mengsah anak-anak kula para Pandhawa. Turta malih nuwun sewu nggih. Kakang Prembanduna menika gurunipun para Pandhawa. Pandhawa dereng nate aben ajeng kaliyan Kakang Prembanduna. Menawi mangke Kakang Duna menika dipun ajengaken wonten ing Mahabharatan mungsuh murid-murite. Ketoke kok dereng wonten kelampahan, ketingalipun dereng wonten lumadosipun ing atasipun murid. Kok saged menang kalian gurunipun menika kok ketingali dereng wonten. Ya ngono to Kakang. Bener. Ora ana murid kok menang karo gurune. Nek pangkate sosok pancen dhuwur murite, ning babagan kepinteran ora bakal menang karo gurune. Lho niku lho, nuwun sewu Bawadana. Wonten dawuh, Ger. Menawi tumrap kula pamanggih ngaten menika kok klentu. Lho, klentunipun wonten pundi? Samenika kathah tetembungan taruna ngungkuli bapa. Tegesipun murid menika ngawonaken dhateng guru. Tur dasaripun menika ingkang dipun ajab dening gurunipun. Aja kok murid kalah karo gurune menika tumrap kula murid lan nampa ngelmu saka guru menika kirang tuwaju. Monggo gegadhanganipun guru menika murid nek bisa ngungkuli gurune. Murid nek bisa ngungkuli karo kapinteraning gurune, karo keprigelaning gurune. Tumrap kula sak menika kathah. Mula tetembungan taruna ngungkul ana bapa. Menika tumrap kula kathah. Menika rak pamulangan sanesipun Sukalima. Nek Sukalima murid kudu kalah karo guru. Ha gunane apa guru kok kalah karo murid? Antene ora sinau nggih Adipati nggih. Nggih. Bapak ngungkul ana taruna. Nek nggen kula walik. Oh, ngaten. Kedahipun ngaten. Menawi murid menika nuwun sewu, ngelmunipun bener, ning nuwun sewu lho, Nggih. Nggih, pripun? Nek perkara keringkiane murid, guru menika mesti nyandaki. Arepa murid menika pinter, arepa murid menika ngungkuli karo gurune. Ning guru mesti ngerti keringkiane murid. Bocah iki pinter kaya apa? Nek tak naik ilmu kaya ngene mesti ora iso. Lah menika ingkang dipun ginakaken menika. Tegesipun ngaten, Pandhawa menika pinter, ning kula nggadahi lan kula menika nyimpen dhateng keringkianipun para Pandhawa. Lho menika lho. Pancen ya pinter tenan Kakang Duna. Lho, terus ora dadi guru? Nggih. Nggih. Niku bener, arepa ngelmune luwih dhuwur, ning guru mesti nyekel keringkiane murid. Lho, contonipun ngeten lho.
Menawi muridipun menika pinter babakan nuwun sewu, ngelmu tetukulan. Nggih. Neng murid menika mboten karuan iso ngerti ngelmu babakan hitung-hitungan. Lah, tegesipun menika kula ngertos keringkihan murid. Upamanipun Werkudara menika pinter babakan ngelmu kasampurnan. Nek Werkudara ora ngerti ngelmu babakan kawula panunggal dereng ngertos. Mula sing kula gunakake keringkihane ya sing kula gunakake maju ning pabaratan ya goleki keringkihane mungsuh-mungsuh menika kala wau. Lha niku cacak Bathara. Wonten dawuh. Pemanggi panjenengan radi ndadosaken tentrem manah kula. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Nuwun sewu Yai. Menawi cara kula babakan pangendhanipun para sepuh menika nuwun sewu. Wonten tetembungan golek pendhok supaya ketok. Golek pendhok supaya ketok kados pundi? Lha iki Namung ngaturaken atur ingkang saknyatanipun boten wonten ginanipun. Tegesipun pangendhanipun para sepuh menika namung ngenaki dhateng Penggaling Narendra. Ngenaki dhateng Penggaling Narendra kanthi tembung-tembung sing kaya wara, tembung-tembung sing ora ana gunane. Sing baku Penggaling Ratu lega, Penggaling Paduka Yai Prabu menika remen. Menika kula nuwun sewu, ciri getheke kawula Ngastina menika ngaten menika. Nayaka Ngastina menika ngaten menika. Wiwit disumpah dadi nayaka, senengane wis sapus-sapus, senengane mung gawe seneng atine ratune, ning jane sing dikandhakake menika ora padha karo kasunyatan. Menika ngaten menika. nuwun sewu. Panjenengan ngendika kok ngenani atine kanca ta. Mbok ampun ngendika kaya ngaten. Wong kula menika matur menapa wontenipun. Jane kula tak takon. Nek pancen Kurawa menika iso menang karo para Pandhawa, kula tak takon karo sampeyan dek kapan Kurawa menang karo Pandhawa? Mongko wis bola-bali, pendak-pendak ana wektu, pendak-pendak ana kaludhangan. Kurawa ketemu karo Pandhawa, mesti padha regejegan, padha bentak sirah. Ning kula durung tau krungu kabare Kurawa menang karo Pandhawa. Niku rak dereng Bratayuda. Mengke nek pun Bratayuda Kurawa ngempakaken ngelmu jaya kawijayan menika langkung mat, langkung teliti. Kula nuwun sewu lho nggih. Menika rak dereng Bratayuda, menika ngrembug Bratayuda. Lho nuwun sewu. Sajake kok ora ana kelakone, wong duwe ngelmu kok ora gelem ngempakake, menika dereng wonten kelakempanipun. Malah kala mangsa ana wong sing akeh sing padha kedanan ngelmu nganti menyang endi-endi dinempakake, menyang endi dirapal, dipamerake karo kanca kancane, menika pirang-pirang. Dadi nek ana wong duwe ngelmu kok ora gelem gunakake niku, kula kinten mboten wonten kelampanipun. Napa pancen ngelmune sing bosok ora ana gunane? Mangke riyen menika nyinggung perasaan kula. Kula nuwun ing dados gurunipun Kurawa menika kula. Menawi panjenengan lajeng ngendikaken nek ngelmune bosok, tegesipun panjenengan menika ngina dhateng ingkang peparing ngelmu. Upama kula ngina sampeyan lajeng napa? Ha iki boten napa-napa wong genake tok. Namung genaken tok. Kula nuwun sewu lho, ngelmu kula menika sae. Namung kula nuwun sewu, ingkang boten sae menika ingkang ngecakaken. Mbok menawa wonten kalimat-kalimat ingkang ketrikel tuwin kliwatan niat ingsun dadi niat sing ngene ya saged. Saking kesusune menika ya saged. Dadi ngelmu menika gumantung karo mantrane. Sampun, sampun. Sawul ngantos sami regejegan. Samangke kula namung kepengin sanget supados para sepuh menika sami bantu dhateng boten repotipun manah kula. Para sepuh menika sami bantu dhateng kuwatosing manah kula. Mugi kepareng ngageng-ageng dhateng manah kula. Mergi boten dangu malih Bratayuda menika badhe kelambah. Kula suwun supados sami madhep mantep anggenipun junjung dhateng Kanalendran kula. Sarta kinarya cagak tuwaking Kanalendranipun ingkang putra Punduryudana Pamandari Sengkuni Prabu Baladewa miwah Bapa Durna. Kula suwun kanthi sanget kula aturi madhep mantep kinarya cagak tuwak nalendranipun ing Ngastina Prabu Duryudana sampun ngantos rubuh dening para Pandhawa. Tintrem madaning pasawakan negari Ngastina. Nalika semanten samya regejegan rebut ngarsa, rebut unggul ngenyong rembak perkawis Bratayuda Jaya binangun dadak sakala mangke kawis katingal mendung peteng amayungi Purayagung negari Ngastina. Duwical punang mendung tumedhak onyang Madyapada nenggih. Jawata ing Sidit pangudal-udali Wang Pikula Narada merpeki ungganing nata Ngastina Prabu Duryudana dadosaken kagyat nata Ngastina Prabu Duryudana wau. Pamanarya wonten dawuh mboten kinten babar pisan
Dene dinten samangke wonten Jawata ingkang mandhap wonten ing negari Ngastina, Paman. Menawi Paduka ngertos menika Jawata pawisipun sinten? Aduh nggih. Nyuwun pangapunten, menika Iwang Pikula Narada ingkang pareng tedhak wonten ing negari Ngastina. Perkencang warudaya Pak Pong Mbok Bolong kali codhe sapa sing gawe? Duryudana. Lah kok kebangetan timen kita kuwi karo dewa kok ora apal iki piye to, Ngger? Ngetokke nek kita kuwi suwijining titah ingkang ora nate manembah. Nyuwun pamunten Pukulun, mboten kok mboten apal namung kula kesupen. Wis apal ora apal karo pelali iki padha wae. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya ulun tampa karya Bombong Tias ulun pangestu ulun tampanana ya kula. Kula pun dinggo jimat dayana ing kasantosan. Pukulun bekti kula kunjuk. Sengkene ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Pukulun sembah bekti kula kunjuk. Baladewa ulun tampa karya Bombong Tias ulun lan pangestu ulun tampanana ya kula. Kula pun dinggo jimat dayana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Pukulun. Ya, Begawan Durna ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengantika lenggah Pukulun. Wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing negara Ngastina. Pukulun. Wonten wikados menapa panjenengan rawuh wonten negari Ngastina? Menapa badhe paring dawuh bilih Bratayuda cabar ing damel? Kosek. Aja nganti kita banjur paring dawuh ingkang kaya mangkono maca kelawan batin ulun. Sayekti apa kita ngendikake mau luput. Liripun kados pundi? Prapta ulun ana negara Ngastina iki malah dadi kosok balen Duryudana matedhakake kelawan dawuh iki Wang Pikula Jatimurti yen to iki wis saya nyaketi perang gedhe ing winastan Bratayuda Jaya Binangun. Ya kuwi perang antawising Pandhawa lan Kurawa. Ing padha rebut negara Ngastina. Pandhawa njaluk bali ning Ngastina, kita ingkang ngukuhi negara Ngastina mula wis ora bakal bisa diselaki meneh. Yen to Bratayuda bakal kelakon, mula aja nganti kita kaget besok apa Bratayuda bakal tumeka. Nanging ning wigati wiwit dina iki kita kudu tata-tata. Tegese tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Aja nganti kita mengko bingung merga dewa tumuli netepake dina Bratayuda Jaya Binangun. Ngoten Pukulun. Ya. Wis aja kita duwe rasa was lan sumelang. Aja kita duwe rasa miris. Nanging lakonana kodrating Jawata iki kanthi tawajuh. Kanthi cara mengkono apa ingkang kita lakoni mau sayekti netepi marang kewajiban Alendra Ngastina ingkang kudu napaki Bratayuda Jaya Binangun. Matur sembah nuwun. Dene Paduka Purun sampun paring keterangan babagan Bratayuda menika mangke badhe saya anyaketi titiwahyaning mangsa kalanipun. Ya, pancen kaya mangkono. Lajeng ingkang salajengipun Paduka paring dawuh menapa? Sayektine mboyaana ya ming kuwi. Ulun dak rawuh ana ing negara Ngastina mung matedhake timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata ya Sang Hyang Manikmaya supaya jeneng kita samapta ing gati sawigaing diri sabab mengko bakal ana tandha-tandha Bratayuda bakal kawiwitan ya kuwi para Pandhawa utusan duta pengawakaning para Pandhawa ingkang rambah kaping 3 mala kita kudu prayitna etungen mengko yen ana duta saka negara Ngastina sepisan kaping pindho lah ingkang kaping 3 mau wis katandha wiwitan Bratayuda Jaya Binangun ora bakal bisa diberat maneh, Nger. Kulupati. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Tumunten kula jumadhong dawuh ingkang salajengipun. Wis, ulun cuming ngatedhake kang kaya mangkono kuwi. Mula ya kulup surti ati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna nggon kita ngitung dutaning para Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Wondene ana duta Pandhawa ingkang kaping 3 dadi titikan yen to kuwi kawiwitan Bratayuda Jaya Binangun. Padha kepenakno nggene padha bawa rasa Andrawina jroning dhateng negara Ngastina. Ulun kondur makayangan ya, Nger. Muga-muga apa kang dadi dawuh ulun iki dadi mbok bundele ana ing penggalih kita aja nganti kita kleru nggone ngitung tumampaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Nggih, ngestaken dawuh ulun. Pun boten wonten crana malih. Pun boten wonten cara sing kudu dilakoni.
tan wurunga Pandhawa lan Kurawa badhe majeng wonten ing pabaratan Bratayuda. Iwang kula Narada sampun paring dawuh menawi wonten tandha-tandha duta pengawaning Pandhawa ingkang rambah kaping 3. Ingkang pungkasan inggih menika katandha wiwiting Bratayuda jaya binangun. Dewa ora ngerti rasaning menungso. Dewa ora iso batin karo atine Duryudana, rawuh ning jagat mung gegasah karo pikire Duryudana. Ngerti kaya ngono gunane apa dewa dadak ketayalan tekan jagat. Ming arep menehi kabar Bratayuda ora bakal bisa diselaki. Bratayuda kudu kelakon. Pawan wonten dawuh nggih. Pripun kahanan kaya ngenten iki kula kudu pripun? Kula aturi paring dawuh. Aduh nyawa-nyawa jimat kula kedah kados pundi? Nyatanipun sampun dipun tetepaken dening para Jawata malah sampun paring dawuh badhe wonten tandha-tandha dumados sing perang ageng Bratayuda. Boten kados pundi? Nuwun sewu nggih, saenipun inggih kedah dipun lampahi kok nggih. Badhe menapa malih badhe kados pundi malih nyatanipun dewanipun sampun dumugi wonten ing jagat. Lan sampun paring dawuh bilih Bratayuda badhe kawiwitan katandha wonten duta tigang perkawis. Menawi cara kula sampun ngantos dipun getuni, kedah dipun lampahi. Nek ming padha ngucap dilakoni wae iso. Ning kula niki sing duwe sedulur 100 cacahe. Kurawa niku sanak kadang kula dhewe niku getih kula. Nek kanthi padha tekaning pati ning perang ageng Bratayuda jaya binangun. Sapa sing kelangan? Kula sing kelangan, kula sing rumangsa. Kelangan sedulur, kelangan derajat lan kelangan pangkat. Nek mung padha iso muni dilakoni bayi wingi sore iso ngucap. Kula njaluk iku pertikel, ora njaluk sampeyan kudu mung mili kaya ilining banyu. Nuwun sewu. Menawi saking panduginipun ingkang bapa ing kepatihan, sakmenika ngaten kemawon nggih. Gunane apa ngenteni duta pengawaning Pandhawa ingkang kaping 3 sakmenika dipun gege mangsane digelak wancine. Digege mangsane digelak wancine pripun? Sampeyan aja waton bisa ngucap. Ning niki kahanan sing wigati nek ana para sepuh sing waton iso ngucap. Kula ora kepengin adu arep karo wong tuwa sing mung kakean bacot ora ana nyatane. Nggih. Menawi cara kula digege mangsane digelak wancine menika sadurunge Bratayuda kelakon kula lan panjenengan dhisiki laku aja nganti Pandhawa tata-tata. Nek Pandhawa ora tata-tata digecak perang setya kaya ngapa mesti ora bakal bisa nambak lakuning para sata Kurawa nggih. Jagat Dewa Bathara Wawan. Niku sing kula karepke. Duwe iku, duwe partikel, duwe penemu. Kaya ngoten niku sing kula karepke. Ora mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul mangan suguhan. Nek ora dipenemu babar blas ming paitan klambi batik. Racak-racak itu kaya ngono kuwi. Kula kepengin sing duwe penemu, kula kepengin padha ngulir budi ngasah kadiwasan. Kula cocok, kula matuk nek dinten iki dhisiki perang wonten negara Ngamarta, dhisiki perang teng Kendra Prasta. Mumpung srayaning Pandhawa dereng sami dugi, mumpung Pandhawa durung duwe kanca, wong 5 digecak, wong 100 mesti bakal tekaning pati. Menika ingkang kula kajengaken Yayi. Lho nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten kula nuwun sewu panjenengan badhe dipun cacat dening jagat. Panjenengan dipun poyok dening para kawula. Kula ora usah gagas perkara kula dicacat karo jagat. Dipoyok dening para kawula. Sing baku kula menika golek kemenangan perkara carane piye menika manut kalian kula. Lah menawi caranipun kados mekaten menika tegesipun paduka semenika singkar dhateng jiwaning kasatriyan, ora ngrebuk jiwa kasatriyan. Kula ora ngrebuk perkara kula menika satriya napa boten. Wong niku sing digoleki menang, perkara carane piye kudu menang. Duryudana kudu menang. Nek perlu digecak perang negara Indraprastha dina iki uga. Wah, menawi ngaten kula nuwun sewu, kula mboten tumut-tumut. Kula nuwun sewu menawi caranipun maten kula mboten melu-melu. Sampun ngantos kula menika dipun senggu wong tuwa ora elik-elik karo Kadang Taruna, teka duwe pakarti kados mekaten kula mboten tumut. Prabu, wonten dawuh. Nek pancen sampeyan ora gelem melu,
nek pancen sampeyan ora gelem melu-melu perkara niki sampeyan ora gelem nderekake apa sing dadi karepane Duryudana kula mboten apa-apa kula mboten badhe anjiat kula mboten badhe ameksa ning saniki kula aturi menggalih piyambak gunane napa sampeyan lengguh teng mriki gunane napa sampeyan jagong teng mriki nek sampeyan ora ngrojongi pakartine Duryudana upama sampeyan kula anggap sampeyan iku lair ndedheple ing Astina ning batin sampeyan ngemuli Pandhawa napa mboten lara ati sampeyan mumpung durung ana ucap sing metu saka tutuke Duryudana sing ngelokke Ratu Mandura sampeyan mang metung aja nganti kewirangan teng mriki apike pripun apike kula tak bali teng Mandura Duryudana wonten dawuh Ger sampeyan bini sepuh nggih nggih kira-kira kon ana kula ndek penemu gepuk perang teng negara Indraprastha cocok napa mboten cocok ora Kakang cocok niki lahir batin lho lahir batin nggih batin sampeyan kampun bebeda kula to niku wae ajeng kula aturke ning kedisian sampeyan oh ngoten nggih kula duwe iga penemu tinimbangane kedisian luwung disiki nek cara kula ngoten oh nggih nek ngoten sampeyan sagu dadi senopati nek perkara niku mengke riyen sagu mboten nek ora sagu tegese sampeyan iku ora mbilani karo anak-anak sampeyan Kurawa nek ora sagu sampeyan padha karo ngembrukke negara Ngastina sagu napa mboten mungsuhe ming para Pandhawa 5 lho Pandhawa niku jare murid sampeyan ning Pandhawa luwih pinter tinimbang kula ning sampeyan ngerti keringkaning Pandhawa kaya rembug sampeyan ngarep oh iya ya nggih sagu madeg senopati teter nggih pun boten nonton pun boten nonton sampean beli sembiyen seneng sapa mrika wah hobi ha nggih nek ngoten diketapake para pusata Kurawa anak-anak kula mangkat sampe dipati kula piyambak ngajeng ngepok perang negara Ngamarta Pandhawa ajeng kula pateni kabeh nggih ning niku mboten mung kandhek wonten ing pangucap lho kababar dadi pakarti lho mestine ngono pendhita menika mboten kenging mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong mencre sentre nggih ora kena blendra-blendre nggih diestoke kula estoke Pangandarya wonten timbalan Budhana Kampada Siwa kadang kula sata Kurawa keng rampik gegaman kecak perang negara Ngastina nek ngestaken dawuh pamit madal pasilan sing ati-ati Jaya bocah cilik Budhana wonten dawuh Ger kula aturi ngawat-awati lampahing para sata Kurawa nek perlu sampeyan kula dapuk minangka dadi senopati oh inggih ngestaken dawuh mangke kula ngaturaken jangkanipun Pandhawa gangsal aja sok janji to senengane kok ngaturke sirahe Pandhawa 5 kelakon we urung aja sok janji ketoke bengi iki Pandhawa mati Depane oh ketoke nggih mula aja sok janji sik nggih pun kok sampeyan iso kaya ngono mergane napa mergane kowe bola-bali kula mangan walang bengi niki Depane klebon kaya jenenge we neng sawah kok ya oh ya salah dadi ngapa nganti dalang kok sangune kok baigon neng ya mbok disemprotke sampeyan seneng nek sampeyan mendek kula mendem nggih mboten ngestaken dawuh anak Prabu Duryudana panjenengan pamit madal pasilan Surtayu kadangipun Kakang Dimas Surtayu mbok coba jawilen wong ora tau melu sowan kok sowan Sur nur wonten dawuh wah kaget kula oh panjenengan bocah ora brandek pun oleh dandan ora kaya-kaya wae mengarep turu kekeselan lampun dadi Den Mas Brata apa piye mboten perban kok dadi ngono iku njur keturon nggih Surtayu wonten timbalan Budhana Kampada Siwa ingsun kundur ngedatun non paramatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik
ora pati nduga ngono. Wis bola-bali Baladewa tinimbalan sowan negara Ngastina. Monggo budhalku saka negara Mandura. Pengajapku supaya aku kuwi mesti entuk kabar ingkang becik, ingkang apik. Nanging mesti pendak-pendak Baladewa Prapta negara Ngastina mung dijak sarta dikanthi supaya mikir piye carane mateni para Pandhawa. Lah kok dadi ora owah-owah pambegare Yayi Prabu Duryudana ingkang tansah duwe rasa gedhing keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, dalah ya. Aja nganti kedadian gege mangsa ngelak wanci Bratayuda. Apa ingkang bakal dadi pakartining para sata kula bakal aturake marang kadang-kadangku para Pandhawa. Gandeng wis pamit Kanjeng karo Kanjeng Hyang Anantaboga lan Kanjeng Ibu Nagagini nggonku bakal metu ing dedharatan ing wigati bakal ngabekti karo pepundhenku para Pandhawa. Monggo nyatane kabar sing tak tampa yen to Bratayuda wis nyaketi, Bratayuda wis mung kari ngenteni wahyaning mangsa kala. Ora lega rasane atine Antaradya ora ngabekti karo wong tuwa sarana aku ngorbanake lawan awakku kanggo kamenanganing para Pandhawa. Syukur bagi para Pandhawa bisa nampa marang Antaradya kadhapuk dadi senopati. Dadi sarana nggonku bakal njunjung marang derajati wong tuaku para Pandhawa kabeh. Nuwun sewu Prabu. Kanjeng Rama Jodipati, Kanjeng Paman Madukara, kula ingkang putra Antaradya ingkang sowan ngabdi antarkersa paduka Kanjeng Paman. Lho, iki kaya Kakang Antaradya. Ya Dimas. Lah iki malah adhiku lanang Wisanggeni karo Antasena. Iya, Kang. Oh, Kang, aku bareng karo Wisanggeni. Si Adyar tindak menyang endi, Yai? Ngerti ya? Satemene aku wis arembug karo Kakang Antasena. Gandeng aku karo Kakang Antasena kuwi suwijining putra Pandhawa. Ingkang beda karo putra-putra liyane, tegese beda piye? Kakang Antaradya prisa dhewe. Aku kuwi ora iso ndodhok, aku ora iso tata krama, aku ora ngerti unggah-ungguh. Monggo dina samengko wis mebar warata. Wis mebar yen to Bratayuda wis nyaketi. Iya, pancen kepara nyata. Lah, aku karo Kakang Antasena kuwi duwe penemu. Yen ora ngabekti karo pepundhen Pandhawa srana nyelamakake uripe awake dhewe kanggo kamenanganing para Pandhawa, sesuk kapan meneh awake dhewe bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa, ya wong tuane awake dhewe para Pandhawa, Kang. Mula karo Wisanggeni iki janjane arep sowan negara Ngamarta. Arep matur karo pepundhen Pandhawa nek entuk awara Wisanggeni arep madeg senopati sesuk mangsane Bratayuda. Upama ta ora aku arep nyadong timbalaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Kewajibane karo Wisanggeni kuwi entuk kewajiban apa ngono lho, Kang. Dimas, kowe tak kandhani yen to jatine Antaradya ya kaya mengkono budal saka ing jangkar bumi. Pamit karo Kanjeng Hyang Anantaboga lan Kanjeng Ibu Nagagini. Niatipun Kakang uga bakal sowan marang negara Ngamarta. Ingkang wigati mung bakal nyadong dawuh timbalaning para Pandhawa. Kewajibane Antaradya iki sesuk apa lan aku diwenehi pakaryan apa marang para Pandhawa yen to wis dumadi perang Bratayuda Jaya Binangun. Wah, ladal. Yen ngono padha bareng sak lakune awake dhewe, Kang. Wis aja nganti katon meneh yo. Padha bareng-bareng mlaku budal marang negara Ngamarta. Ya, Kang, yo bareng karo aku wae karo Wisanggeni. Aja nganti pisah wong niati ya padha. Ayo Dimas, tak tutke Yayi kadangku Wisanggeni Antasena. Wah, ampun. Ora pangling iki Antaradya. Nggih. Kanjeng Wa Suratayu ingkang merpeki dhateng lampahipun ingkang putrapun Antaradya. Lampahipun para sata Kurawa dampyak-dampyak. Sajaipun angemu wigatos. Wa menawi dipun marangaken kula badhe nyuwun mriksa. Kanjeng Wa badhe tedhak dhateng pundi lan wigatosipun menapa?
Antarja wonten timbalan. Bingung penggaling Kanjeng Koko Prabu Duryudana ngelingi babakan Bratayuda. Mula aja nganti gawe ora kepenake penggaling Kanjeng Koko Prabu dina samengko pasewakan negara Ngastina. Wis netepake yen to Kurawa kadhawuhan anggepuk perang negara Ngamarta. Ora usah dadak ngenteni sasmitaning dewa besok kapan Bratayuda bakal diwiti, dina iki dikenceng. Yen pancen Kurawa sing tekaning pati, Pandhawa engko kemenangan, nah yen Pandhawa tekaning pati, Kurawa ingkang engko kemenangan, nggih Antarja. Yen pancen kaya ngono kepasang yugya katuju ngenu Kanjeng Siwa Surtayu. Lho, lha kok dadi kowe malah terus jumen ngadeg nang ngarepe Surtayu. Malang kadak ucapmu tanpa tata krama. Antarja sowan marang negara Ngamarta wigatine mung kepengin nyuwun kadhapuk dadi Senopati. Manglurah satru murka para sata Kurawa. Mula gandeng saiki Kurawa wis bloko karo Antarja bakal ngecak perang negara Ngamarta nggege mangsa nglak wanci Bratayuda. Aku ing bakal ndapuk awakku dhewe dadi senopati ning wong Ngamarta. Ayo. Patenana senopati Ngamarta Raden Antarja. Ora kedego mateni senopati Ngamarta Raden Antarja aja kakon tak babati gamanmu kowe Warsata Kurawa. Walah salah. Ngempe loro nggih pati sumuk nyawamu idam terbeluh parat. Antarja, ana baran kowe bayi wingi sore. Kepengin tinjung akeret nyawamu ana jajal lho. Awakmu Surtayu maju janggah untake nyawamu marang kayawaning Bathara Yama. Betul. Antasena, Swatama dasar Pranyata. Ora minggat tebak danawene marganing patimu candhak cacahke Kalanjana. Wah, cangkemmu. Yo, mati. Pecah dadamu. Tak kira apa? Antasena? Padi Durma Gati. Jale sing maju Antarja. Aku barang yono. Lombongan. Ayo kencang Bratayuda, gege mangsa gelak wanci. Ngalahke Antasena Antarja iso ketemu karo para Pandhawa. Ora iso ngalahke Antarja karo Antasena. Ana wong tuwa tak jantur ndase. Waduh. Ngeli. Apa? Ngeli. Ngeli apa? Ngeli. Medeni lho. Ngeri. Ngeli. Sing dadi nyatane Pakde. Matek dening aku Diwana. Hoi, modal. Hop, modal. Pecah dadamu, semplak. Jajan. Kedepe ora penyakit. Ayo nggawa wadyabala. Oh, anu, wis gawa. Pusaka. Nek omong dipikir. Ngantuk ta kowe? Modal wedan lapo. Glaji ndasmu Diwana. Modal itu. Wis ah. Kecel aku. Aku wong tuwa Antasena. Nek nganti ora tok wales, wilang bebalang tenan. Ayo gage, walesen aku. Woi.
Si japa mantra mantram sakti dimpake Sur. Iki wis arep ngancik Bratayuda, mongko anak Prabu Duryudana wis dawuh kon gigi mangsa ngelak wanci perang Bratayuda. Lah kok dadi mung ketemu Antarjanta wae kok do geger iki coba. Petungan liar menang piye, liar iso unggul piye, mungsuh Pandhawa nek mungsuh anak-anake wae padha kocar-kacir ora karo-karuan. Man, ngono apa? Nuwun sewu. Kula nek maturake akeh sampeyan mesti maidu. Saniki ngeten mawon. Sampeyan kula tak nyawang jajal mungsuh Antarjanta niku wonge ampuh napa mboten? Sampeyan ngerti, kula kali karo Deparmo niku pengareping prajurit. Niku mawon ora menang karo Antarja karo Antasena. Pun saniki mboten sah maju ngenceng Bratayuda nggih mangsa ngelak wanci nyepetke Bratayuda mboten sah. Ning saniki apike Kurawa diklumpukke nekake kiai do ngaku dosa man sadurunge tekaning pati. Iki omong apa ta kowe iki? Kok malah kon do ngaku dosa? Do nyuwun ngapura sebab kula kinten bincang Bratayuda Kurawa mesti mudhar kabeh. Nyatane musuh anak-anak Pandhawa do kalah. Kok aja musuh Pandhawa. Pandhawa ming 5 arep ming 5 wae. 5 niku nek kekuatane dadi siji ngedapi-dapi musuh wong 100 musuh wong 1000 iso menang wong 5. Atuh sampean mang jajal maju nika. Senani ming maidu. Sawake loro dipaidu. Rasane teng ati kaya diris-iris. Karta marmo. Kula kalah ajeng napa sampean? Ya wis nek kalah. Mulai juga paitan. Satama nggih, Mas. Bapakmu pendhita ampuh kok kowe kalah karo Antasena. Apa bener bapak kula ampuh terus kula melu ampuh niku? Mboten dereng karuan. Wonten sing bapakne lurah, anake ora dadi lurah ya ana. Ana sing bapakne menteri, anake ora dadi menteri ya ana. Terus bapak kula pendhita ampuh terus kula melu ampuh dereng kantenan. Oh dipadhake, Mas. Wong urip niku dhewe-dhewe, gedhe pancen gedhe. Padha karo wong tuane, ning nasibe dhewe-dhewe. Nyatane kula kalah kok sampeyan aja ngomong werna-werna. Muni antil cangkemmu. Lha iki ora ngomong apa-apa wis arep ngantil ta. Ora ulung sampeyan aja maido ngene. Saking mriko niku wis ulut. Do kelolo-lolo atine sing mang paido. Aku sampeyan saniki aja maido dul mogati. Mungsuhmu Antasena kula kalah Ajakrawa. Iya Gusti tak takoni. Kok iso kalah? Antasena iki sak anakmu kowe iki pakdene lho. Ditonton wong pirang-pirang kok durma ganti kalah nek cara aku izin. Kula kok biasa. Ora izin. Lah, izin apa? Belang niku anane menang kalau kalah. Nek pancen kalah aja napa? Adi budidaya menang ya ora ijo. Pun saiki ngaten mawon. Kulawa kon mulih bener ngendikane Kang Mas Sultayu. Kulawa kon ngaku dosa. Kalau sing gawe urip selama hidup niki munggo sesuk durung terjadi belang Bratayuda Binangun. Nek belang Bratayuda Binangun Kulawa mati niku mestine sesuk iso do munggah cualku lan nyemplung neraka. Ewa dene nyemplung neraka, sampeyan tok mawon. Ampun ngejak Kulawa, sampeyan udah diintip ning neraka wangun. Ora omongan karo kowe. Sapa sing durung maju? Lho. Biasane iki bengoke bantruk iki makmuk. Jit. Maju ora? Kula kan? Rene sik. Ndak nek arep omong ki disarehke. Rasa kesusu jane kowe iki mbiyen ki lair ki waras. Coba jajal ikhlas, sareh, sabar. Ora kami sosolen. Wong pilih kami sosolen ki nek kesusu-susu kami sosolen. Nek alun ki ora tau alun-alun ora tau kami sosolen. Coba alon. Mungsuhe sapa man? Nah, gene iso lancar. Saged. Nah, ora maju pantang mundur. Mungsuhe sinten man? Antasena. Ngandel ora? Alus.
Rasa kesusu. Sendika ngestokaken dawuh. Mangkat. Inggih paman. Nek kono iki jane kowe iki ya apik. Nek kowe gendandapan mesti omonganmu kami sosolen. Pakdi. Oh. Wis mari poli kami sosolen. Wis Antasena. Rene arep ngopo? Arep umbah-umbah. Lemes ki neng kono mau neng kene wis kudu duwe semangat sing berapi-api mungsu Antasena. Susu Ramrata jaya mrata imbang-imbang padha-padha. Sitraksi ki ngono kuwi aja sok duwahi ciri khase. Bener. Antasena? Piye? Kenceng Bratayuda. Tinimbane ngenteni dadawing dewa saiki memengkari dalan loro. Dalan loro piye? Iwa panengen. Lho. Dalan loro sing mati Kurawa apa Pandhawa? Nek sing mati Kurawa, Pandhawa ngukup negara Hastina. Nek sing mati Pandhawa, Kurawa ngukup negara Hastina. Ngono wae. Terus nglabrak Antarja Antasena sing mepalangi lala lakine anu lakune para sesata Kurawa. wani apa karaku Sing tak meseni apamu? ayo kowe apa aku sing tekani pati. Wah, kelakon tinju mbira kok. Lho. Tinju piro kok Mati jeneng aku ya alon-alon ya Pakdi. Oh. Cit. Dan. Alon bae. Alon sareh. Loro kok kon sareh. Kula wis iso sareh, Pan. Tetekan rika kula isih halus. Antasena tak tantang. Antasena. Wani ora karo Antasena getak. Arep perang kok klemak-klemek. Sing biasa wae, Pakde. Jobrek. Kula terus Malik kaya ngeten iki. heeh terus Dadi perang Antasena tak jotos dodone niku duduk apa ta dodone Antasena atos banget. oh Monggo biasane kula nabok dodone niku cumpuk. Mimi. apa Niki mesti atos. oh lah iya terus Wah, saben kula antem kula nglekak saben kula antem kula getak. Ujuk. Antasena nendang rai kula tembel ben. Tembel ngoten niku kula nganti keder awak kula gedabikan gobek-gobek rararuan. Dipindhone man jebrek. oh Cecek candhal terus buanting teng lemah. Brek. Terus diuncange man. Tetekan nggone Parjo. wah iya Parjo Sesuk kenong. oh Kula gugah sisan dhek. oh iya Ketiban wayang kok ora tangi. Terus kula gugah, Jojo, tangi Jo, nafus Jo. Terus lagi to.
Edan ran. Nah iya. Ya wis ora apa-apa. Terus Kalah man. ya kalah ya mundur. Ki. Waduh. Ah. Antosena banyak dikdo ya. Heeh. Wis Dit nek wis mlebu ora metu meneh. Non. Nek wis mlebu ora metu meneh. Sampeyan iku edan mlebune iku mengko pengen metu kok malah. Ora entuk metu meneh iku karepe piye ra? Wis jan ora karu-karuan tenan. Dur nuwun. Maju ora? Mboten. Kok terus terang pun mboten ajeng maju. Delok tatune Surtayu niku, wah, wedi kula. Delok tatune Kartomarma kula ya gila. Swatama tatune ya kaya ngoten kula ya gila. Kawula mboten tatu mawon, pun tak mundur mawon. Mungsuhe ming anak-anakmu, anakne ora medeni. Lha wong tuwa ora tau menang karo Antasena, ora tau menang karo Antarja, ora tau menang karo Gatotkaca, ora tau menang karo Sunjagi, ora tau menang karo Atrima mundur. Ben ambangane maju remo. Ya ta. Kowe ora isin lho. Wah, mboten isin niku nggone teng pundi. Pun sekecake kula tak mundur. Lah iki Kurawa lek arep perang ning Ngamarta piye kok Kurawa wis bubar sar-saran ora karo-karoan. Ajeng perang ya kono, ora ya sakarepmu. Oh, wis ora gagas Kurawa ning kokean plening. Kokean acarane ora tau iso kelakon. Kono pateni yo gruduk tekan dalan mandeg. Ayo nyerang kono diblengket negarane ratune dibondo gruduk-gruduk. Wis pesen konsumsi barang. Mandek dalan ora kelakon. Niku wis bolak-balik wonten niku wong. Golek dalan liyane ngono. Ya. Dimas, piye Kang? Cetha banget. Yen to Kurawa wis nerak macak nerajang perbatang. Bakal nggih mangsa nglak wanci Bratayuda. Liwat jron bumi men cepet lakune matur karo Punden Pandhawa. Ayo Dimas, tak tutke Yayi. Yo Kang, tak derekake. Pate Cundaka Dewa. Wonten dawuh Gusti kula. Prabu Nagayaksa lan Wadyabala kabeh negara ing Guwa Penatas ngugemi marang Nawala ingkang wis ndak tampa saka sinuwun Prabu Duryudana. Yen to aku kinen sabyantu marang panjenengane nggone bakal napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Mula aku njaluk penemumu pati kepiye munggo nggonku bakal nyaguhi lan orane apa kang dadi ngendikaning Nata Ngastina. Sinuwun miturut abdi ingkang kepatihan pun Cundaka Dewa. Samangke saking pemanggih kula menapa ing dipun ngendikaken sinuwun Duryudana lumantar Nawala. Saenipun paduka sendikani jernyatanipun menawi mangke Kurawa saged ngukup kemenangan. Tanwandi paduka badhe kathah sumitranipun lan sak mangsa mbok menawi sak mangke negari paduka tekan parang muka tuwin mengsah. Prabu Duryudana sakurawanipun tartemtu uga badhe paring bebantu dhateng paduka Sang Nata Prabu Nagayaksa. Ladal. Yo. Yen pancen kaya mengkono, aku mengkari manut apa ingkang dadi karepmu te? Ya ming jroning Nawala. Ditulis dening Prabu Duryudana, aku ora dikeparengake tedhak ana ing negara Ngastina. Nanging supaya nyaket negara Ngamarta, ndhisiki ngepuk perang negara Ngamarta ora susah ngenteni Bratayuda. Taga wonten dawuh, Milung. Siap juragan.
Piye munggo penemumu babagan perkara iki? Oh, nek kula ya ora mathuk, kula ya ora cocok. Ya nek sing apik niku ngenteni perang gedhe Bratayuda dumadi nek panjenengan ajeng bantu kalih Prabu Duryudana niku kula nggih mathuk monggo-monggo mawon. Nek panjenengan terus nuruti menapa didhawuhake Prabu Duryudana kinen jujuk teng negara Ngamarta nggih mangsa ngelak wanci perang gedhe. Kejaba siji panjenengan menika nerak pacak nerajang waring dewa angka 2. Nuwun sewu sawijining nalindra ngepak perang negari sanes menika kudu wani mbuang layang penantang. Ya lho. Ha iya kuwi jenenge lagi satriya. Ngepuk perang negara liya kok tanpa mbuang layang penantang niku teges sampeyan dianggep ratu sing cireng getih wedi mati. Ratu sing duwe rasa mires, satemah, maras, sabab bakal nyumurupi muncrating marus. Lho niku. Monggo nek ajeng kepuk perang negari Ngamarta monggo mawon ning buang layang penantang. Nggih, mboten kok arep kepuk perang negara liya kok malah buang uwuh. Niku tegese mboten cocok karo kanyusenyatan. Ya, ya. Iya. Piye Pate nek cara kula? Sampun ngantos ndaraturipun togog jenyatanipun togog menika namung batur, togog menika namung gedibal. Togog menika namung Panakawan. Menapa inggih paduka Gusti kula sanata badhe pitados kaliyan aturipun togog ingkang saknyatanipun menika dereng kantenan leres lan botenipun. Ngono ya te inggih. Ya yen pancen kaya mengkono. Dina samengko ketapno para wadyabala, toko wonten dawuh njaluk pangapura yen to aturmu dina iki ora tak gugu. Oh nggih mboten dados menapa. Sing jeneng batur niku pangembating catur ya lho. Ha iya. Elek-elek karo Ratu Gustina Ewadene mboten diagem nggih mboten napa-napa ning nek enten bobol boroting lelakon mang tanggung dhewe. Enten abang biruning kahanan lelakon sampeyan mang ngrasake dhewe. Ya mengko aku ing bakal ngrasake. Cundaka Dewa wonten timbalaning adhawu. Tetapno para wadyabala ayo budal marang negara Ngamarta nggih mangsa ngelak wanci ngecak perang negara Ngamarta inggih monggo sinuwun kula dherekaken ayo wate Cundaka Dewa le tindak kepet-kepet. Pancen bilung iki kurang ajar. Wong cetha dijaluki minyak kok dikeki minyak panas. Woe dalan. Kok wonten dawuh kaya lungguh ning angloras. Mengke nek pun soklat rak mateng. Wah, jan ora. Iki nek ora sapa tegek sing kei minyak. Kudu tanggung jawab lho. Ngedemke. Ayo digelak lakone praktek. Dateng negara Ngamarta kok mumpung tesih panas. Awe kok dherekake iya kok wala dalase.